lumayan toh. Udah dapat berapa tadi? Dewi mau dapat 10 orang loh. Wah, sedoso. Heeh. Oh, lihat dulu, Mas. Duh, Wah, banyak toh. anjir, lumayan ya. Hari- Kerja gini aja sudah dapat banyak Kita bisa jadi orang. Katro, kaya. goblok. Kaya katrok. Oh iya ya. Yuk. Ayo. Kak, itu ada orang, Kak. Itu Iya. yang tidur itu loh. Wah, ini loh. Oh, di atas gubuk itu loh, Kak. Oh iya, oh. Anjir, itu orang apa bukan, Kak? Itu kayak ya uang itu, Mas. Ayo kita tawarkan itu, Kak. Oke, yuk, yuk masuk. Permisi. Mas. Kak, Ngapunten Mas, lewati mawon. saya bukan pengemis, Ah, Kak. Gak menjelek sumbangan ini, Mas. Oh, Ya, terus. mau menawarkan barang, Mas, Nah. ini. Siapa tahu Masnya tertarik. Nah, Yuk, Oh, ada penawaran khusus ini, Mas. spesial. Spesial. Duduk sini dulu, Mas. Nah, Mas duduk, Mas duduk. Iya, monggo Kinara. Oh iya, Mas, ya, Mas. Iya. Ngapunten omong Jawa mawon. Ngoten nggih. Oh, Nah, iya, siap. Niki Mas, badhe Nggih. nawarni asuransi. Oh, asuransi nopo niku? asuransi niki lek jenengan wonten kecelakaan, Nah. kehilangan. Weh. Mungkin sakit dijoli kali perusahaan. Diklaim Ngoten. jenengan mboten rugi. Nah, nggih. Maksudnya piye wi kok klaim-klaiman nih Mas? Maksudnya niku Mas, lek sampean kecelakaan apa niku tuh ampun keluar biaya malih ngoten lho. Langsung Nah. diklaim teng perusahaan. Klaim langsung dapat saking perusahaan. ngoten. Mami nggih. Driji jenengan ilang. Nah. Lah niku mungkin klaim saged balik malih. Piye kok driji barang ilang cepot duduk neneh. Asuransi semuanya niki, Nah, Mas. terus persyaratannya nopo nggih niki? Persyaratannya niki Ini gampang Mas niki Mas. Nggih, Tinggal fotokopi KTP, KK, sampun saged cair. Wah, lah niki kakak gak duwe Mas piye nggih? Ora ndek KK piye Mas iki? Lah kula mboten teng mriki asline. oh KTP. KTP gak apa-apa wis, Oh, KTP wis. tok. KTP. Iya. Entene fotokopi. Masuk wis kuwi Gak tok. apa-apa. Lah kok kok duwe liyane no mek ritok iki. Anu ya, KTP difoto ya. Nah, aku tak foto to, tak kei Oh. fotone neh. Nah, Kuwi iso mbok ge foto-fotonan. niku niki per bulane wonten biaya. Oh ngoten. Nggih. Wonten kanune niki. Pinten Sing anggarane pinten? Platinum, Nggih, basic, platinum, gold. Apa niki sing dhuwur dhewe iki? emerald Iki anu Mas, iki level-levelan. Mas. tingkat Oh, tingkat-tingkatan. Paling tinggi ki alam barzah Mas, iki enak Hmm. Mas. Wis aku Ada. sing paling larang dhewe. Larang dhewe. Heeh. Iki bulanane 2 juta niki Mas. Malah Oh, tapi lek enek paling. panis sirai sampean putol kok Langsung dijoli. diklaim. Oh, diklaim. Entuk Sama. refund langsungan. Mosok enek. Ah, Iya, nyawane sampean ilang lho balik. Iki paling tinggi Mas soalnya. Ngono ya. Oh. Oke, sampean Tertarik aku. tertarik Tertarik? to? Hmm. Tak saranke langsung jipuk jangka panjang ya timbang jangka pendek. Oh, Wah, ya kok enek jangka panjang, jangka pendek. dijagani ya paling lek sampean bulan iki. Kok Hmm. lewat 1 bulan Heeh. sampean mati. Wah, lah kuwi. Nah, elek kan- ya. Oh, nah itu sing langsung kan gak Ya enak, enak Mas. malian. Langsung ya 20 tahun atau Lah. 30 tahun. Wah, tapi yo mosok muni mati ngono to. Wah, Jadi iki wis bahasa paling anu lho Mas, iki paling halus lho Mas asline. dadi lek dige setahun pinten? Setahun aja setahun langsung 20 tahun. Langsung Ya. 20 tahun, Mas. 20 Pinten ping niku? Pinten? 2 juta, ping 10 20. 20 ping 20 ping telu. Wah, heeh. enten yo trone tasik Tidak enten. juta lah, heeh. Nggih. Lek trimo 200 enten. Tidak juta, Mas. Aku mau aku lek sakmono. Masuk 200 Mm-mm. harapan. 200 juta. Salahnya kula transfer mawon. Oh, ngono ya. Iya, gak apa-apa wis. Oh, ngono. oke. Mumpung enten. Heeh, Jenengan siap nih, ya heeh, pembayarane. Nggih, tak pendet irian nggih. Nggih, tak tunggu. Wis. Lho, kan. Ngapa kan, Mas? Kok jebuk ondo, Mas? ambil tangga. Iya, Masnya itu kenapa itu anjir? Apa yang ngerampok? Gak mungkin. Gondo yang jupuk duit loh. Oh, gondo. Di luar Nurul. Walah, jupuk celengan. Lah iya.
Kok di kondo Lek delene ning ndi? jan enggak ngotak Ngapunten Mas nggih. Dangu rada Iya, Nggih, iya, mboten iya. napa-napa, Mas. santai mawon Mas. Ini Sampai iki lho. kowe niki Mas Lah ya. iya. Nggih. Nah, untung Pantese lah, Mas. Nah, niki lho kebetulan kula nemu teng Joglangan. Monggo jenengan unjuk buah seger niki. gelangan Mas iki Mas gelem to. Iya Kak, jancuk boten Kak wong ya. Kok Kok penting waring ya. iya. Apa penting gitu. Iya. Matur suwun Wah, Mas. Pun pun, niki pun. langsung Niki mawon, mawon niki nggih. nggih kula tak. Iki mawon. Mas Soale detail. badhe teng kantor malih kula. Langsung lanjut. Nggih, Nggih. lanjut malih. Niki mboten tunjuk Pun tenan. mboten mboten. Pun, Wah, niki enak lho Mas. Piye Mboten. to sampean iki? Pun sampean mawon nunjuk. Pun sampean mawon Nggih. nggih. Tak panganin kowe. Tak tidak anisik tapi Mas ya. Iya iya apa wis. Monggo monggo. Enak. Mas Langsung mawon. iki Mas langsung dibuka. Iki lho latine. Dan niki lho. Kula bedeli riyen nggih. Nggih nggih nggih. Tak tunggu-tunggu ya Mas Mas. Niku lak nyelengi pirang tahun Mas? Kinten-kinten kula nyelengi nggih. Kurang lebih gangsal 11 tahun. Wih nggih. Tapi nggih dangu isine sing penting nggih to. Nggih Iya, lho. tenan di Penting sini. niku, Mas. Tak niki nggih Ketoke nggih lumayan niki. Nek Kan trimo swidak no enten lah niki. tak monten Mas. Niki nglempet lho niki asline. Asline kathah. Lho. Lho. Walah niki. Lah iya. Akeh Pak ya Gila. di sini. Wah, Kayak biru-biru Lah, rata. Niki. ayo ayo Mas, itu kan Mas, itu kan Mas, itu kan Mas. Monggo niki. Niki Jumlahnya piro hitung. niki 10 juta enten niki. Nah enggak catetin nek kene ya 10 juta. Kurang lebih nggih semonten. Mengke kurangane Sampai keturun Mas saking akeh. Wes cukup, Cukup. cukup. Nah, tak catet Catat langsung. atas nama Denmas Kompo. nah wis. Jenengan saged maca tanda tangan Nek maca mboten saged. tanda tangan Nggih. Ngeten niku lho, sing teng mriki Cap niku jempol? lho. cap Nggih. jempol iku Mas. Sagete niku. Aduh, Pulpen niku diurek-urekne mriki. iso. Oh. Jenengan iki men Tanda Pundi? sampai mriki. Pas raine niki. Nah, wis. Nggih. Iki jenengan simpen nggih. Nah, itu tanda bukti lek Nggih. jenengan member asuransi. Asuransi kula. Itu sampai ilang lho niki, disimpen. Lek Kira ilang ilang, nyawane jenengan ketut ilang. wis Babe. singgahne no. Nggih. Heeh, cepet. Pit. Makanya godol tikus, ini nyawane sana Nah, godol tikus, ngoten. bahaya niku. Soalnya iki nyawane pun ten mriki, Mas. Oh, ngoten. Nggih. Nggih sampun nggih, kula tak Sampun, nuwun pamit. Tak Iki. pamit riyen. Nggih, jenengan lek wonten nganu ki kabar-kabar ngoten nggih. Opo ngoten iki? Kak, ini kita kok lewat sini, Kak? Ini kan pohon bambu, Kak. Jangan pernah meremehkan tempatku, gitu. Tapi nggak ada orangnya, Kak, kayaknya. Ya, oh sih, tapi Itu, Kak. opo kae? Kayak embuk itu, Kak. Oh, yuk anjir, lihat dulu. Jantuk jarang. Bajingan. Aduh, Aduh. Kamu kenapa, Mbak? Capek Hah? ya. Capean? Ngapain itu, Mbak? Fisik lho. Ya Allah, Mbak. ya ampun, Mbah gimana toh? Mau menawarkan ini produk nih. Oh, sekalian, Mbah. Semut lho ya. Oh, tambahnya main kasar, Mbah. Pokoknya gimana bilang kan? Dah nggih. Ngoten lho. Pripun to, Mbah? Ya, mau kayak cocok nek sampean. Bukan lho. Aku Alah. mau latihan fisik. Nah, aku soalnya ya kulino ngono, Mbak. Jadi Nih, ngerti. Oh. Lha ini ngerti ngono. Nah, cocok. Nggih. latihan rangkean. Rangkean ki rada slow ya. Oh, lah. Tinggi tarung kok begini. Ora lho.
kan wis tuwek lho le maklum. Pemanasan. Manasan, heeh. Olahraga fisik. Oh, ngono. Aku gak rena-rena, aku mek olahraga fisik. Fisik tok ya. Wah. Ya ngono lho. Bagus. Ini, Mbah. Iya nek Produk bagus ya, Mbah. asuransi. Asuransi. Nah, jenengan kan meh muter to. Nah, pun sepuh, umur. Boleh le ngono ki gak boleh. Paling halus ya. Terus pertama aku mbok lone asuransi. Kedua mate. Oh, nih kiasu to. Ora. Ora. Jenengan nih Iya to, Mbah. sudah rungon, Mbah. Nah, iki waktu yang depan jebuk asuransi ya, Mas. Nah, Lah kuwi maksud boleh. biasanya nek ujung-ujung umur Ojo ngene iki dipisah le. lucu-lucune wong, Ojo dipisah. Asuransi bisa. Asuransi. Nah ini langsung cepet. Oh, asuransi. Lah ngono kuwi bagus ya. Ngono lho. Mas Bagus. aku rene bedani. Alah, Beda no. Oh iya, iya. Bener. Piye iki? Apa kuwi maksudnya? Monggo. Mas, Jelas nih? Nggih. aku cek nganu babailon. Gak apa ya, Gak belajar. apa-apa, belajar. Ini, Mbah. Jenengan bongko. Astagfirullah le. Gak boleh le boleh. Iki padha karo ndongane le. Gak dengakne, Mbah. Kan sampai ini ketoke iki wis senja, Mbah. Wis umur amen jenenge, Mbak. Oh. Loh, gak mau srengenge wis arep kedelep nek laut. Lah, terus nek pucuk Sunrise. ngono. Sunlight, Mbah. Sabun. Heeh, lah. Maksudnya ngene, Mbah. Kan asuransi. Heeh. Lek jenengan bongko, Mbah. lu ngono santuan. Aku wis ini ge wis tuwa. Lah iya lek jenengan bongko, kok nyawane iso baliknya, Mbah. Nah, Bagus wi. Lah iya. Aku seneng le kuwi. Oh, Kok urip bombong. lah ngono. Hidup seperti Lah iya. Terus lek ame kecopetan, kerampokan, dibegal. Ini kok iso balik nih, Mbah. Kok tangan iki wani tugel nih entek ya. Balik nih. nah, Oh. jenengan iso langsung untuk refund, Mbah. Oh, Untung. barang kok balik. Sampeyan kayak oleh ilmu rawa rontek. aku Ngoten. mau le kuwi. Nyapa tuh, Mbah? Oh, sampeyan gak iso mati, Mbah. Lah, tambah sekti tuh, Mbah. Aku ki Oh. duwe ilmu rawaras le. Apa nih, Mas? Ya kayak iki to. Loh, aku sehat dinopane sehat seumur hidup, urip seumur hidup. Jadi gak bakal mati, gak bakal penyakitan. Tapi nek ketambahan asuransi Tambah. Nah. jos, Mbah. Ngoten lho, Mbah. Yo carane piye le? Alah gampang, Mbah. Kok jenengan daftar, Daftar teng mriki. KTP, Nah. KK, akte, surat nikah. Lek sampean wis cerai, yo surat budo. Terus lek jenengan nganu, bojone akeh, yo surat nganu nikah siri koyo ngono kuwi, Mbah. Surat nikah siri. Mantuk tok. Iki rabi ping akeh. Lah iya. Terus Rapi-rapinan no gak nggih surat-suratan. Pokoke teko enek wedokan gasruk, teko gasak, petukan neh gasruk, kuwi wong petukan neh gasrak. Gasak. kuwi wong akeh kok pedhe. Lah iya, koyo padane pitik Mbah. Petukan wong gendeng hooh. Wong ora gendeng hooh. Iki jenenge gragas, Mbah. Gas belayak tok-tok. Lah iya. Ngene, Mbah. Gak usah nggih KTP, gak usah syarat apa-apa. Tapi sampean tanda tangan apa tok jari. Obong no tanganmu. Aku bar Yang sithik jarine halus sih, Mas. Piye iki? Lah ya terus piye? Aku Iya. bar lentek lagi. Tanda tangan. Sikil no. Lah iki lho gak iso maca gak, Mbah? Gak iso. Waduh. Tapi sikil ra apa-apa, Mas. Aku gak Aneh. iso maca, gak iso nulis. Tapi pinter golek duit. Lah wis bagus. Terus pinter gasruk. Wah, wis nyelot bagus. Dan Ngulak le. Wis enggak gak? enggak aku. Kowe ngelak ngombe enggak ngelak. Anak aku, Mbah. Ngulak ngombe to le. Kawan tambah iki? Ora Oke. apa-apa le. Nak to? Nyapa kok meningis-meningis? Pahit. Kok pahit, Mbah? Arak le. Tangannya arak bisa nih wong iki. Sing kene sapa sing pengen ngombe Mungkin lu kowe? gak doyan arak. Tapi enak to? Pahit. Wah, aku kan kowe kan tekok Oh, elak. Tak ombe oleh. Oleh. Ya wis to. Aku ora nawani. aku ora doyan arak. Saiki ngene, Mbah. Dhuwitmu ndang tokno ya to? Kek ndang tak datane nek kene. Ndang Nah, cair oh, iku. Wes gak enak sidik jari, Oh. sidik sikil,
Sidik bathuk ya gak Wes apa-apa. sembarang kuwi. Kok yang difoto ngene ya. Lah iya kok bulet eketmu. Ngene Mbah Mel lek panggara percaya, ya toh, tak kei jaminan. Ya toh. Apa jak ning kantore? Ya. Nek kantore Oh. Mbak. Mas aku ki gak butuh kantor, gak butuh bel gedes model piye, gak butuh. Saiki manungsa urip iki dijamin sing kuwasa wisan. Saiki Ora. tak Ora jamin ya. kantor, ora perusahaan. Tak jamin ya, tak jamin. Wis saiki Oh, njalukmu jadi- apa wis? Saiki aku butuh duit to, nggih jaminan. But kabeh wi, Yo, kabeh. panggang balik engko. Jangan anu Kak. Aku pegel lisan iki. Bisa nggak bisa harus semua ini. Kita Indonesia. Aku kan biyen tau kuliah ya. Oh, alah. Tapi kok goblok? Etok-etok lah aku. Oh, tak etok. Itu Pinter gitu. Iya. Ki nggih jaminan iki le. Jangan mengambil tindakan yang anu Kak. HP. Kok HP barang dulu. Nggih jaminan nek patrah. Aku kan tak tes uji coba 1 bulan jajal tak asuransi asuransi balik Heeh. 1 juta toh nek sebulan balik berarti ya iki balik ngono. Iya. Dadi HP aku ADW wis diasuransi ini to. Heeh. tak uji coba sampean iki alah 2 minggu wae Ngono ya. asuransinya Boleh ngaku. balik, Lek balik Balik berarti aku Tenan. percaya kok bayar. bayar. karangan rong bau kae Heeh. kayak jombok pek Kayak sapa? Heeh. kami tuwa. Ya terus nyapo mbok omong Apa iki. diomongin, Mbak? Ya nek menawa. Iki. Gelem ora? Tapi kan bayar dek beri. Baru ya aku Ono. bayar. Iki totone adit cowok lho ya Andi. Lho ora nyawamu wis dijamin nek sing ngurusi aku. Dijamin sing kuwasa. Nyawone ora? adit iki terbagi loro iki. Terbagi Nek dua. kene kono. Heeh. Goblok, gak boleh ngono kuwi. Apa Mbak terus saking tak HP. Cek le. Isik sitok. Akeh ram HP nek nyopet iki. Nyopet ya jenenge wong iki kerjane ya lah. Akeh ram. Yo akeh no tujuan. Heeh. Wah nyopet iki Mas ya. Ora. Ora, Mbak, sumpah ora. Demi ora ya ora. Lah iya itu ngeyel ta dadi wong. Iki tak nggih jaminan HP telu duit karo jam. Kan matane jam barang iki. Kayaknya kan Gak oleh niki. gak ketok Mbak malian aku. Wah, peteng le. Aku gak ketok Mbak. Baju, Kok klambi barang Mas? Lambi. baju, celana. Jaminan ben ampe aku percaya le. Ya. Baju kerja Mbak iki, Mbak. Aku lo wani sebulan. Kowe tuh tak catah 2 minggu. Nek 2 minggu balik aku engko sing sebulan iki tak lanjut langsung 40 tahun. Saumur hidup nek gelem. Tapi iki ketoke umure gak suwi kok. Lah iya. Aku dinobane seumur hidup le. Kok lambi iki Mbak? Lah iya. Abeh wis. Ya kan dia jaminan le. Coba. Lah iya. Aduh Mbak. Ah, kok tak cobane bakso kenangan. Kabeh tuh Mbak. Lah iya. Masuk kabeh tuh Mbak. Yo kabeh. Semua barang Mbak. Kok suwon Masuk. barang. Celana harus le. Masa sing bakal. Jaminan le. 2 minggu. Kena mungkin Iki Mbak. teknik Kali ini tuh Mbak. nek carane Oh, ben nggih karet to Mas. Sini. sing isine. Lah iya. Dasar wong Kok lanang, mbae Mbak. sarungan. Aku ora bisa sarung kok Mbak. Ana dibani dhewe. Buat asuransi dong ora. Adit iki koyoke sing salese kok Lah gendhi. iya. Anu wong iki. Buat jaminan 2 minggu kembali. Artinya kan luweh manak to le. Opone Mbak sing mana? Mana? Duite Bisa mana? mana asuransi kok. Iki lagi buku barang kan masa ya mbok gawa Mbak. Oh, buku iki. Bukune gawonen kuwi. Catetanmu kuwi. Iki ketoke mulih adhe gak duwe ongkos ya. Buku Mbak, kalender Mbak. ngono, Mbah. Tuku es Yo apa aku ora Kalender. butuh ini iki. Gak iki kalender mulus iki. Mulus apik cak iki. Pengeluaran terbaru 2020 Mbak. Lah, Wah iki telat le. piye? Gak iki pemakaian bekas Mbak iki sik Oh. ori iki. Iki 2026 le.
Apa, Mbah? Padahal kanggo, Cuk. Sok-sokan kanggo, Mbah. Wis kliwat ra bakal metu le. Wis ngene le, sakne aku. Iki duitku pribadi dhewe. Ya, Kayaknya kok ini itu enak men ngomong. duit pribadi iki le wong wis nek tanganku kok nggih golek es. Dari iki nggih. Wis Buku rengsengan kirek 2 minggu tak anteni nek kene le. ngono. Oh, wis ndelok arakmu saiki. Aja le. Kemen demen le engko. Oh, tak melu ya. Oh, nggih. Mulih ketok ya penak kan iki. Mbah ojo kereng-kereng to, Mbah. Ale. Yo, yo, Tanten Mbah. 2 minggu. Ya Mbah. Tak anteni kene. Hah? Jiko asuransi Ngono ya. jiwa. Engko sampean gak enak. Lah ya tak parani ilang. Nek gak nek pring iki berarti nek pring kono wis ngono tok le. Oh, tiap pring ya. Oh. Wis, lim. Pun Mbah ya. Oke, koyo matur suwun le. Monggo Mas. Le, ndak mendhe arepe maling to. Mboten Mas, Boten Mas. Mau nganu wek. Pertokan wong tuwek Nawani kok anu nek mriko lho. anu asuransi lah kok. Jaluki kabeh. Ukut kabeh. Bantuane sopeng kae. Nggih. Nggih Mas Nggih, niku. leres. Kaene wong gendeng le, wong gendeng taunan apa elek kae iki kan. Oh alah. Hmm. Dihapusi no. Cuk. Balik ayo. Ayo. Yo.